Halo para pedagang lan investor sing dikasihi. Ing kontak karo sampean Guru Markets. Kita miwiti karo informasi ringkesan babagan perusahaan. Setitik luwih kita bakal nimbang saben parameter ing liyane rinci. Yen sampean kasengsem, sampean bisa ngaso video. Kita ngusulake kanggo nimbang kabeh parameter organisasi kanthi luwih teliti. Kita bakal katon ing fundamental perusahaan saiki Thor Industries, ticker THO. Review digawe adhedhasar informasi saiki ing 25 Maret 2025. Dening klasifikasi Guru Markets organisasi Thor Industries, kalebu subkategori. Res camping, 19 perusahaan jupuk bagian ing analisis, iki cukup wakil. Kita bakal ndeleng tabel pesenan ing pungkasan video iki. Asil sakap kanggo perusahaan punika, 7,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 2,5 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing pasar umume. Kita bisa ndeleng menawa skor rata-rata kanggo pasar saham kanthi total 1,9 poin. Marang skor 7,5 terms saka Thor Industries, Inc. Bandingake pergerakan rega saham perusahaan Thor Industries, Inc. lan saham subkategori. Kita waca sing liwat 12 sasi promosi Thor Industries. Ini nuduhake dinamika minus 24,5%. Marang owah-owahan rega ing subkategori minus 26,6%. Iki mesti ora ateges apa-apa, nanging iku penting kanggo njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan Thor Industries, Inc. punika 4,32 miliar dolar. Lan kapitalisasi pasar subkategori punika 19 US$ miliar. Thor Industries, Inc. nuduhake 23,014% lan minangka salah sawijining pimpinan ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan yaiku 3 US$95 miliar. Kapitalisasi neraca subkategori yaiku 13 US$ miliar. Thor Industries, Inc. nuduhake 29,28%. Wis dibandingake enggo bareng saka pasar lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Nuduhake Thor Industries, Inc. ing subkategori ing kasus pambiji nilai tukar yaiku 23,014%. Regane buku 29,28%. Iki 27% luwih saka nuduhake nilai exchange. Taksiran bagian organisasi saka pasar lan nilai buku saka subkategori, apik 1 terms. Utang organisasi analisa kanggo 1.144 US$ miliar. Ayahan finansial kanggo buku nilai 29% saka ibu kutha. Hasil ing tingkat kewajiban utang perusahaan, apik 1 titik. Rega saham perusahaan kanggo imbangan laba yaiku 21,4. Rata-rata subkategori 534,4 punika 96% luwih murah tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran rega pasar perusahaan kanggo media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori, apik banget, 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana 202 US$ mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo sabanjur 12 sasi samestine 256 US$ mayuta-yuta. 26,5% luwih saka saiki. Taksiran pratandha media WI digambaraken ing comparison karo ing subkategori, apik 0,5 terms. Rega perusahaan kanggo imbangan revenue punika 0,5. Rata-rata kanggo subkategori punika 0,5 lan iki 0% luwih dhuwur tinimbang kanggo subkategori. Taksiran pratandha rega ijol-ijolan kanggo revenue dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori, apik 0,5 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 9.500 US$ mayuta-yuta. Revenue nerusake kanggo 12 sasi sabanjur samestine kanggo 12.020 US$ yuta.
27% luwih saka saiki. Taksiran indikator sales mangsa sing diprediksi dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Wates dodolan punika 2,1%, karo rata-rata ing subkategori 0,1%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 2%. Penilaian marginality dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Saham perusahaan saka jumlah karyawan ing subkategori punika 23,288%. Sing 1% luwih saka bagian kapitalisasi pasar. Lan iki nuduhake ora seimbang ing rega pasar perusahaan Thor Industries, Inc. tinimbang menyang underestimation. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan punika $194,000. Lan ing subkategori ana $196,000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja organisasi punika 1%. Taksiran jumlah ibu kutha pasar perusahaan saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Jumlah bati saben pegawai $9,100. Kanthi rata-rata ing subkategori $0,400. Lan beda antarane rata-rata kanggo subkategori lan indikator perusahaan yaiku 2370%. Pambiji bati saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Revenue saben karyawan individu saka perusahaan punika $426,000 ing subkategori $410,000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 4%. Prakiraan saka bagian revenue saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Enggo bareng singkat cocok kanggo 8%, karo rata-rata kanggo subkategori 9,8%. Iki taksiran saka resiko remet singkat. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 37% kanggo perusahaan Thor Industries, Inc. Dene kanggo subkategori tataran resi 14 kurang luwih 41%. Teknis, saham subkategori diregani padha karo saham Thor Industries, Inc. Rega saham nyoto perusahaan yaiku kira-kira $81,23. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan dipatok ing kira-kira $88 1 sen. Dinamika rega nyoto lan ramalan konsensus kira-kira 8%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya kanggo sampeyan, link ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh ing mangsa tartamtu, pancasan dening informasi lan sistem referensi kanggo regane simpenan guru, markets. Akses menyang meja supaya free lan free, link ing komentar pinet. Minangka asil analisis saham Thor Industries, Inc. Sistem penilaian informasi lan referensi guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka pesenan tuku kanthi rega $81,22 saben saham. Kesepakatan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane cukup dhuwur. Evaluasi organisasi ditindakake adhedhasar pendekatan penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 89,51. Mandeg mundut disetel ing 72,93. Yen pesenan ora ditutup kanthi jupuk bati utawa mandeg mundut, banjur transaksi didandani kanthi otomatis ing pungkasan sesi dagang tanggal 24 April 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal iki. Ticker, CUH, minangka transaksi jual saldo. Video ing urutan wawas bakal utawa wis diterbitake ing saluran. Ing kasus nutup salah siji pesenan, dasar utawa wawas.
Pesenan liyane tetep ing rega nyata. Matur nuwun banget kanggo nonton video iki lan nggunakake informasi lan sistem referensi saka Guru Markets.